Cek satu dua. Bapak Ibu, yes. Bapak Ibu jamaah sedaya ingkang sampun pinarak lenggah, monggo lenggahipun merapat saking ngajeng Bu, monggo lenggahipun pinarak saking ngajeng, mangke ingkang rawuh wingking kersanipun nyusul wingking ngoten monggo. Bapak Ibu monggo sedaya mawon. Ibu-ibu, bapak-bapak lenggahe wonten kursi. Monggo. Nggih, ingkang ngajeng dipun lenggahi rumiyin mangke kersane wingking lenggahi ingkang bagian wingking makaten. Bapak Ibu jamaah sedaya monggo saderengipun hadicara pengaosan wonten ing dalem menika kawiwitan kaaturaken lelipur sawetawis kanthi waosan selawat saking kanca-kanca grup seni selawat Rebana Wali Songo Sragen. Ingkang dipunasuh Penyedanipun Al Mukarram Bapak Kiai Haji Ma'ruf Islamuddin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim amma ba'd. Wonten pangersanipun para alim, para ulama, para kiai, para sesepuh, bini sepuh ingkang tuhu kawula bektosi, para pejabat, tokoh-tokoh masyarakat ingkang rawuh wonten ing dalem menika ingkang tansah kawula hormati. Bapak Ibu wali santri sedaya ingkang sampun kepareng rawuh ingkang tansah kula hormati. Ugi mboten katalumpen pendukung acara saking kanca-kanca kru video syuting, keramat audio sound system sedaya ingkang derek nyengkuyung hadicara dalem menika ingkang tansah kula hormati ingkang mulyakaken Allah. Ingkang awal sumangga pepanggihan wonten ing dalem menika sedherek kita awali kanthi kita ngaturaken puji syukur wonten karsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Awit wonten kesempatan dalem menika kita sedaya saged makempal sesarengan ngaos wonten ing dalem menika, mugi-mugi kita mangke kundur tansah pikantuk ilmu ingkang manfaat barokah, amin Allahumma amin. Salawat salam katur kunjuk dhateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tenggo-tenggo pitulungan syafaatipun wonten ing yaumil kiamat. Bapak Ibu jamaah sedaya ingkang dipun mulyakaken Allah, ingkang salajengipun ngaturaken sugeng pepanggihan kalian kanca-kanca grup seni selawat Rebana Wali Songo Sragen wonten ing dalem menika saged sowan nuhuni undanganipun keluarga besar warga wonten ing Cempreng. Cempereng, kok Cempreng itu? Cempereng, Batang, dalem menika kanthi manggih kawilujengan wonten alengan setunggal punapa, amin Allahumma amin. Semangga saderengipun hadicara kawitan Bapak Ibu kaaturaken lelipur kanthi waosan sholawat saking grup seni selawat Rebana Wali Songo Sragen.
Alhamdulillahirabbil alamin. Bapak Ibu semoga katuraken kanthi salam pambuka langkung rumiyin salam ta'aruf saking grup seni selawat Rebana Wali Songo Sragen. Saderengipun kagem mic vokal dicoba dulu. Mic vokal Putri. Kurang satu. Tes, cek, tes. Dicoba tes. Cek, halo, tes. Ditambah, Mas. Tes, cek, tes. Oleh. Tes, cek, tes. Tes, halo. Melih, ditambah melih. Tes, cek, tes. Dicoba tes. Cek, sampun matur suwun. Tes, tambah melih Mas. Tes, sampun. Tes, cek, tes, tambah malih. Tes, cek, tes. Sekedhik melih Mas. Tes, cek, tes. Sampun matur suwun. Cek. Tambah sedikit lagi, Pak. Cek. Nggih, sampun matur nuwun. Alhamdulillahirabbil alamin. Bapak Ibu monggo sepisan malih ingkang nembe rawuh katuran pinarak lenggah kanthi sketsa. Ingkang sampun pinarak monggo sarengan kita mau sholawat kita buktekaken cinta kita dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salam pambuka mangke kalajengaken Thahirul Qalbi saking kanca-kanca grup seni selawat Rebana Wali Songo. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad.